Yolo gambarno pakarti bagus sapa kandhingine ala yekti ning kono wahyune bakale sirnane wayang lamun rampun kukut panjing sajroning kotak sesuk bisa dienggo maneh nanging dalema wis manjing sajroning alam kubur yekti bakal pikantuk pengadilan suci saking Gusti kang gawe jagat munduh woing penggawe cetha mengkono dedongeng manusa dadan ngerti yen donya brana derajat pangkat iku ora aji apa sing aji yaiku ngejaba amal saleh budi pangkati luhur kang migunani bebrayan agung Kati surat Dira Jayeng Palogan Subrasta tepaking ulang Dharma Suti iku sejatine karahayon Surat Data Pitana anenggih wonten negaripun Dita punika kekok Widasa Purwa eka wilangan setunggal adine langkung dasa wilangan 10 purwa wiwitan patos kinarya babukaning cerita madasa negari 100 tanpi kantuk kalih senajan sewu boten jangkep sedasa yaiku boten kados adeging negara Marta ya ing Kintakapura ya Bantana Kawarsa ya ing Indraprasta negara Ngamarta negara kang panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah Repakerta tata turaharja panjang wis ngarane dawa marang pocapaning praja punjung dhuwur luhur kawibabarendra pasirku samudra wukir gunung yekti negara Ngamarta kathah pagunanipun ngerekaken pesabinan ngenengaken benawi ngayunake bandaran agung lotone sing sarwati nandur jinawi murah kang sarwati numbas gemah katandha kawula kang lumaku dagang layanan nonton ana pedote labedatan ana sengsayaning margi are papala kawula kang dumunung beding kita ngantos dusun ngadusun ketinggal jejel apipit abencukit mutaritis papan biar ngantos rumah marga saking raharjaning negari turta tebi saking para muka ing ngon raja kaya lembu maisa iben yen sang sami aglaring pakonan yen ratri sami wangsul menyang kandhangipun dhewe-dhewe datan wonten kinanjangan awit raharjaning Narakisma ing pedususan sami ketremangkul anggonya mangulah tetanen para narapraja menteri bupati sepakatipun sedaya sami limrah bijaksana nipun kawruh putus marang wajib sinten punika lenggah wonten kursi gading dampar kencana negara Ngamarta wenang den ucapna dasa namanira dasa wis ngarane 10 nama pestani yaiku jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Dwijangkaka ya Prabu Anjatasatru ya Prabu Darmaputra ya Prabu Darmawangsa nuju Respati Legi Sang Prabu Puntadewa miyos sinawaka lenggah wonten kursi gading dampar kencana ngagem lilimet babut pramudani binati Kumala sinebaran sarigata widok kajebakan kasturi kinebutan lare badak kanan kereng kongas gandanya Sang Naranata nalika samana Nabi pisanipun kadang werda Narendra Ndrawati Narendra ingkang boleh pakulitane balung sungsum liwat luduranya kalamun ginambaraken sawunga-sawunga cemane yaiku jejuluk Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Narayana ya Sang Prabu Kisawa ya Sang Prabu Jaladara dene sing tetep nika sebo mungging pungkur gedhug menggaleneng ayuda bebating praja Ngamarta satriya saking Garburciya satriya saking Umbul pamenang ya kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Senacaraka ya Raden Pujagiri dene sinten mereka